Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah hadati sayyidina bibina syurina rasulillah sayyidina walana muhammadin abdillah thumma ila jami'a azwaji wa liwadilati wa jami'a sayyidina al-anbiya wa syuhada wa salihin wa jami'a malaikatil muqarrabin wa ulil amilin min masyariqil ardi ila magharibiha fi barriha wa bahriha khususan ruhi sultan awliya syabul qadir al-jilani wa jami'a sayyidina nabiyyin jami'a jami'a bil musannifin mu'allifin alladziina taqaddama bi kutubihim musannaf al-kitab wa Syekh Habib Ali bin Ahmad bin Hasan bin Abdullah bin Abdul Haddad al-Alawi wa usunila jami'a arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa ammamina wa amatina wa akhwana akhwalatina wa abnaina wa banatina wa azwajina wa dhurriyyatina jami'a sabil huquqil wajibati alaina وعلمنا واسلم وعلى نيته أن الله يفتح علينا فضلا في وجهنا من العمل وليس المستقيمين المرضيين المحبوبين المقبولين المرحومين برأيه سيد المرسلين وعلمنا وسلمنا الصالحون وعلى كل نية صالحة جميعا من الخيرات في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Ini nggak masih sekolah sih mangap. Iya aku dari Quran lebih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah taala wa nafa'ana bi ulumihi wa 'adana min barakatihi wa asrarihi wa nurihi wa ulumihi wa nafa'atihi fid darin amin. Nangkol wa an Mu'ad radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-yasir minar riya syirkun wa qala alaihi salatu wassalam man ada awliya Allah faqad barazallahu bil muharabah. Saat ini kita ngaos kita nganurin nggih. Dewi kan ajenge nyeritane sinten sahabat Barok bin Malik gitu. Niki kula waosaken mawon soalnya kan mau dilalah enten apa enten hal yang dadosaken sinau. Sebelumnya saya kok agak kakean acara sih ya. Kalau kakean acaranya ya bangga sinawa ya sih. Kalau wasakan ya Barok bin Malik adalah saudara Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Namanya Barok bin Malik. Dia adalah salah seorang dari sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bertubuh kurus gitu, kurus krempeng, juga berkulit legam. Namun beliau mampu menewaskan ratusan orang musyrik dalam perang tanding 1 lawan 1. Wah. Jadi JN itu menang bolak-balik. Sampai musuh-musuh sing perang tanding karo dhek rata-rata mati. Iki sahabat Barok bin Malik, dulure sahabat Anas bin Malik. Anas bin Malik sampean mungkin lebih sering mendengar gitu. Karena beliau sejak usia 10 tahun sudah oleh ibunya diserahkan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk menjadi abdi atau khodimnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Anas bin Malik termasuk salah satu sahabat yang paling banyak
riwayat hadisnya ngoten lho. Iku Anas bin Malik. Nah niki Barok bin Malik dulure sahabat Anas bin Malik. Anas bin Malik niki ditakoni piye Rasulullah ketika dadi tuane jenengan, dadi orang yang sampeyan khidmai. Beliau bilang Rasulullah itu saking sabare mboten nate tanglet lima faal tahada. Nyapa kok iki mau lakoni, nyapa kok mau gawe ngene, nyapa awakmu ngene, iki mboten nate blas. Saking napa sabare baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saniki ceritane dulure Anas bin Malik nggih punika sinten? Sahabat Barok bin Malik. Dalam perang Yamamah, perang yang melawan pasukan Musailimah Al-Kadzab. Musailimah Al-Kadzab ini termasuk pemimpinnya sinten? Tiang-tiang munafik. Yang pada waktu itu masa pemerintahan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Barok bin Malik menunjukkan kepahlawanannya. Ketika panglima perang Khalid bin Walid melihat pertempuran semakin berkobar, beliau berpaling kepada sahabat Barok seraya berseru, "Wahai Barok, kerahkan kaum Ansor." Saat itu juga Barok berteriak memanggil kaumnya, "Wahai kaum Ansor, kalian jangan berpikir kembali ke Madinah. Tidak ada lagi Madinah setelah hari ini. Ingatlah Allah, ingatlah surga." Ngoten niku lek cara napa? Beliau memimpin tiang-tiang Ansor untuk semangat, mboten wonten rasa takut sama sekali ketika ketika perang. Jadi sing disampaikan wis gak usah medina-median, dinantek saiki sing enek Gusti Allah karo surga tok terang wis. Makane tiang-tiang teroris, tiang-tiang sing radikal, tiang-tiang sing keras-keras niku kok kendel-kendel sampai bom bunuh diri. Mestine kados ngoten niku doktrine gitu. Jadi ketika mereka melakukan suatu gerakan, entah itu gerakan yang melawan pemerintahan atau melawan umat Islam sekalipun, yang mereka tanamkan bahwa mereka akan mendapatkan hadiah surga, mati syahid dan seterusnya. Setelah berteriak seperti itu, beliau maju mendesak kaum musyrikin dengan diikuti para pasukan dari sahabat Ansor. Pedangnya berkelebat menebas musuh-musuh Allah yang datang mendekat. Melihat prajuritnya berguguran, Musailimah Al-Kadzab dan kawan-kawannya takut dan gentar. Mereka lari tunggang langgang berlindung di sebuah benteng yang terkenal dalam sejarah dengan nama Kebun Maut. Kebun Maut adalah benteng terakhir bagi Musailimah Al-Kadzab beserta pasukannya. Pagarnya tinggi dan kokoh. Sang pendusta, munafik, dan pengikutnya mengunci gerbang benteng tersebut rapat-rapat, dan dari puncak benteng mereka menghujani kaum muslimin yang mencoba masuk dengan menghujani panah. Menghadapi keadaan yang demikian, ini perang Yamamah nih. Kaum muslimin sempat kebingungan. Di dalam benak Barok bin Malik radhiyallahu anhu muncul ide. Ia pun berteriak, "Angkat tubuhku dengan galah dan lindungi dengan perisai dari panah-panah musuh. Lalu lemparkan aku ke dalam benteng musuh. Biarkan aku mati syahid untuk membukakan pintu agar kalian bisa menerobos masuk." Jadi perangnya Yamamah ini ketika Khalid bin Walid sebagai panglima perang gitu, mau perang ding noleh kok enek Barok, "Ayo pasukan ini kerahno pisan wong Ansor." Barok langsung ngok, "Wong Ansor maju, gak usah wedi, wis gak enek Madinah, sing enek Gusti Allah karo surga, maju." Nah, maju kan semua maju perang. Akhirnya Musailimah Al-Kadzab terdesak mundur kalah kan. Musailimah ngajak pasukannya masuk naik benteng maut, mlebu pintu tutup,
munggah panai wong Islam. Oh, panai kon dhuwur. Jus kan genti meh kalah pisan kan. Soale kono ning dhuwur piye ape bacok. Gitu lah. Wong bentenge dhuwur, piye ape bacok sampean. Gitu. Coba nek malaikat wa ittastawi sunna rabbakum anni muwiddukum bi alfi minal malaikati murdifin. Ya toh. Apa iki jenenge lek wis Gusti Allah nulungi gawe tentara sing teko malaikat wis beda meneh. Masuk kono manahe kok ora tuh gendase kan ngono. Lah kan baca lah kono nang dhuwur benteng. Ketika pasukan Islam juga terdesak, baru punya ide. Wah, iki piye iki? Angel iki. Wong dikunci kon jero didok-dok ya kan gak kena. Wong apa jenenge? Pintu besi ngono kae kan gitu. Ditutup jeglek ini masih digedor karo gada sing diotong wong akeh istilahnya kaya apa sini cagak listrik dipotong keluar digedor ini ya guru karuan jebol kan ngoten hitungane. Akhirnya sahabat baru punya ide, wah iki matuke aku ben didelek ning tempat pelemparan kaya bom kan ben kan enten to watu ndok didelek ning wadah engko di oncale ngene. Jadi nyeblok ini kan ngancur nih nopo bangunan. Ada ide. Oh ini, saya aku dileng galah kuwi. Aku dileng kono uncal nois. Sampeyan nglindungi gawe perisai. Engko aku ben mati ning jero, wong jero tak bukae, sampeyan masuk ben mati sitok tapi lawang kebuka kono iso kalah. Ngoten jarene sinten? Sahabat Barok. Dalam sekejap tubuh kurus sahabat Barok radhiyallahu anhu telah dilemparkan ke dalam benteng. Untungnya kan kuru, jadi diuncalnya kan penak. Terus yang kuru-kuru ini, uncalnya lek tukang turuan. Utol yang bukai, sikile sama dari tengah awake turun danau. Ruang kan katut berarti kan. Dalam sekejap tubuh kurus sahabat Barok telah dilemparkan ke dalam benteng. Begitu mendarat di benteng bagian dalam, dia langsung masuk, membuka pintu gerbang dan kaum muslimin bisa masuk, membanjiri, menerobos masuk, dan pedang mereka terus berkelebat menyambar tubuh dan kepala musuh. Lebih dari 20.000, piro 20.000? Jiro telu itu kan sampean. 20.000 piro kamu Asis? Akeh kota siji. Sak Tegal Sari ana wong 20.000? Mboten enten kan? Iki lho, 20.000 orang murtad, orang munafik tewas. Termasuk pimpinan mereka yaitu Musailimah Al-Kadzdzab. Siapa? Sing duwe ide cemerlang? Sahabat Barok bin Malik. Jasa sahabat Barok bin Malik begitu besar. Lebih dari selama 1 bulan beliau dirawat akibat luka-luka yang diderita ketika perang tersebut. Sebenarnya kan gak mati, jadi kan gak mati beliau. Mergo luka-luka menang wong 20.000 kafir mati, go balik sahabat Malik. Mboten sedo, padahal kepinginnya nopo? Mati syahid gitu lah. Makanya sama nek kita gak mati manfanatis mati ya guys. Daripada mau gropos daripada mau gropos kalian. Aduh. Lawala jadi itu. La yang mutu wala ya ora bermutu ngentekno. Tapi gak ngentek biaya. Oke, sama sih komen ini ya. Sebenarnya sahabat Barok merindukan mati syahid. Bahkan beliau kecewa karena gagal memperoleh mati syahid tersebut di kebun maut. Sejak itu beliau selalu berusaha menceburkan dirinya di kancah peperangan. Karena beliau sangat rindu sekali bertemu dengan baginda Nabi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Baru tatkala terjadi perang Tustar melawan pasukan Persia, sahabat Barok bin Malik tidak mau ketinggalan. Kala itu pasukan musuh terdesak dan berlindung di sebuah benteng yang kokoh dan kuat. Temboknya juga besar, tapi senes
benteng maut wau. Kaum muslimin mengepung benteng tersebut dengan ketat. Dalam keadaan demikian, Persia menggunakan berbagai macam cara untuk menaklukkan kaum muslim. Mereka menggunakan pengait-pengait yang diikatkan di ujung rantai besi yang dipanaskan. Rantai-rantai tersebut dilemparkan kepada kaum muslim sehingga sebagian mereka mati tersambar oleh pengait yang panas. Banyak pasukan Islam yang tersambar pengait, di antaranya adalah Anas bin Malik. Sahabat Anas bin Malik ternyata sedone gitu perang Tustar, saudara Al-Bara bin Malik. Selama beberapa saat Anas tidak mampu melewaskan diri dari besi panas yang mengait. Melihat hal itu, Al-Bara bin Malik segera melompat ke dinding benteng dan melepaskan pengait dari tubuh saudaranya. Soalnya kan beliau kan memang kuru, jadi enteng awake kanggo lincah ya. Tangan sahabat Bara bin Malik melepuh terbakar karena memegang pengait yang sangat panas membara. Namun ia tak memperdulikan. Yang penting baginya adalah keselamatan saudaranya. Lho delok ngene iki. Sampeyan lek mbelani dulur iki kudune urip mati yo dulur kan ngoten. Lah saiki sampeyan urip mati dulur karo kancane kaya rokok ora gelem. Maksudnya dulur sapa? Oh, akhun fillah, saudara sing krana Allah sampeyan sak pondok iki kabeh sedulur kabeh gitu. Kabeh sedulur sampeyan. Aku karo Ali dulur. Aku karo Kang Masrul, karo Kang Sukron, karo Kang Hamdan, kabeh dulur. Makanya aja sampai goro-goro hal sing sepele, goro-goro perasaan sing gak enak, akhirnya dhewe mau karo dulur, ngoten. Kudu saling apa? Ta'awun 'alal birri wa taqwa. Dalam perang Tustar ini ya mau ndiwa. Akhirnya mari beliau tangannya panas, gak peduli karena ben selamat dulure. Akhirnya beliau berhasil menyelamatkan sahabat Anas walaupun kedua telapak tangannya telah lepas. Loh, tangannya lu sampai pedot gara-gara nopo? Ngelepas pengait. Pengait itu mau gede. Pengait itu sampean padha karo aku padha gak luwe to. Sembayangnya koyo nganu pancing ngono kae lho. Pancing dikek rantai tapi dicemplungne ning apa jenenge? Kayak geni ngono sing apa geni sing wis buara. Dadi kan abang to. Baru diuncami. Wer, sapa sing temekan mesti kan katut kan ngono. Lah sampe kan katut. Piamri necune kudu dilepas kan. Lah itu sampai tangannya sahabat Barok melepuh dan lepas. Tangannya lepas. Daging kedua tangan meleleh. Hanya tinggal kerangkanya saja. Sungguh pengorbanan yang luar biasa untuk saudara. Dalam perang Tustar ini, sahabat Barok memohon kepada Allah agar gugur mati syahid. Akhirnya doa beliau dikabulkan dan beliau pun gugur sebagai orang yang mati syahid dengan wajah tersenyum bahagia. Wallahu a'lam bishawab. Niku sekilas tentang sinten sahabat Barok. Pokoke sampean sithik-sithik kudu ngerti cerita. Sampeyan lek wis mari ngaji iki muga-muga ya enak lah. Apa jenenge? Kitab-kitab sejarah yang harus kita baca. Jadi paling enggak awake dhewe iso bayangne piye zamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mondake ngaji neh. Engko kayak cerita neh ngene ya. Engko kayak cerita neh pasane. Sinaune dadak iki, dadi sinaune lewat apa jenenge? HP. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah taala wa nafa'ana bi ulumihi wa 'adalana barakatihi wa sirrihi wa nurihi wa ulumihi wa nafa'atihi fid darin amin. Angkol wa an Mu'adzin lan diriwayataken saking sahabat Mu'adz radhiyallahu anhu. Kala ngendika sinten sahabat Mu'adz, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki sini kudune pas cerita ngene iki enek sahabat terus roh ceritane. Karena kan gak sinau, dadi kan gak ero. Mane sampe gak usah protes. Lihat gak iso sing maca kan. Ini kan bagian sing maca ngono. Kala ketika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al yasiru utawi sidik. Al yasir ay al qalil ya. Sami. Al yasir utawi sidik
minar riya sanging riya iku syirkun syirik. Makanya kan al amal li ajli nasirkun, sampean ngamal kok krana menungso iku dianggap napa syirik. Naudzubillah min dzalik. Wal watarkul amal li ajli nas riyaun, tapi lek sampean gak gelem amal mek gur isin karo wong, nah ini sampean dianggap napa riya pamer. Ini al yasir minar riya berarti ketika sampean tidak beramal untuk orang lain yang sudah dianggap riya, ya berarti ku ya syirik kan, ngoten maknane. Berarti ya padha salah. Wal ikhlas ayu afiyakallahu anhuma. Ikhlas ya Gusti Allah nyelametke sampean teko ngamal krana menungso, ora ngamal krana menungso. Berarti napa? Ngamal krana Gusti Allah, ora ngamal ya krana Gusti Allah. Kudu dilatih ya. Wa qala lan ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, man ada auliya Allah faqad barazallahu bil muharabah. Man utai sapa wong iku ada, lamun ada niku asline nyerang, nglarakne. Biasane ning riwayat itu man ada waliyan nglarakake. Man ada utawi wong ada kang ada iku ngliwati wates karo taati nggih. Itu kalau tinggalan itu beri sing sekejo dimaknani pripun, musuhi apa nukari apa nglarani ben cara macane iki ben khas. Ada ya udu audan itu kok ada man ada, tapi enek ada berarti ain goin ada ada. Jadi kudu sering-sering sampean napa jenenge musuhi, adawah, dari kata adawah. Sering-sering sampean buka kamus kan, soalnya awake dhewe iki ora kamus berjalan gitu. Jadi kudune sering-sering sinau belajar napa buka kamus, kersane terbiasa karo makna-makna sing gak eruh, iku akhirnya sampean iso goleki cepet. Ada permusuhan, kebencian. Manutai sapa wong iku ada lamun musuhi sapa wong auliya Allah ing pira-pira wali-wali Gusti Allah, faqad baraza mongko teman-teman mertelake sapa wong Allah ing Gusti Allah bil muharabati lan perang. Jadi orang yang memusuhi orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, berarti dia mengajak perang melawan Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah min dzalik. Lah termasuk auliya Allah itu sapa? Ya wong mukmin. Wong mukmin itu termasuk auliya Allah. Kalau dhewe wis gelem iman wis wali-wali Gusti Allah, masih ta cara tingkatane sing paling cilik dhewe ibarate. Tapi gak oleh ditukari, makanya dingendikane apa jenenge hatku apa pokoknya intinya ngene, sapa wong sing nglarakne wong mukmin mongko dosane luwih gedhi tinimbang wong sing ngrubuhne Ka'bah 70 kali lipat. Alhamdulillah men. Oleh al muslimu lil muslimi, al muslimu akhul muslim. Jadi al muslimu akhul muslim, wong muslim ya dulure wong muslim liyane. La yadlimuhu wala yakhduluhu wala yahqiruhu. Ora oleh ngenyek, ora oleh ngino, ora oleh ndolimi, ora oleh ngremehne. At-taqwa hahuna. Takwa iku ning jero ati. Dadi padha karuwe, makane gak oleh nyalane, gak oleh musuhi, gak oleh nukari. Kudune diapiki. Muslim karo muslim liyane. Innamal mu'minuna ikhwah gitu. Nang ayat Al-Qur'an, innamal mu'minuna ikhwatun. Innallaha satamane Gusti Allah iku yuhibbu demen sapa Allah al-abriya'a ing pira-pira wong kang bagus,
al atqiya akan takwa alladzina abriya niku apa bener wong sing teko lelek teko bari iki wong sing ana ning daratan tapi lek teko pirun iki ya wong bagus didelok neh kan niki mau berangkat teko gara-gara belajar ora sinau keliru ini kan makanya ya sepuro sing akeh kan terus ya terus aslinya ya lek karo maknane kan men gak ro saiki lali jadi ya wis ngeten iki madhep-madhep ngajine abria ketika baria bebas bersih sing bersih ini wong sing bersih sing bersih ya Inna Allah saat temen Gusti Allah iku yuhibbud demen sapa Allah ala bria kira-kira wong kang bersih. Ya, wong sing bagus ya wong sing bersih sami wae. Al atqiya atur wong kang takwa-takwa kabeh alladzina rupane wong akeh in ghabu lamun lunga samar ilang gaib. Maksudnya enggak ada. In ghabu lamun ora ana sapa alladzina lam yufqadu mongko ora den sepekake sapa alladzina tegese ora kelangan lek wong kuwi lunga ora enek wong sing rumangsa kesepen ora enek wong sing rumangsa kelangan wa in hadaru lan namun hadir sapa alladzina lam yu'rafu mongko ora dikenal sapa alladzina jadi wong sing khumul wong sing mastur wong sing cara gampangane nu gak dikenal karo wong misale dhek gawe teko ya ora nek wong gumun ya ora nek wong kenal lunga ya ora nek wong susah ya ora nek wong sing kelangan dadi wong sing benar-benar keberadaannya itu tidak tampak secara zahir di kalangan manusia padahal sebenarnya dia adalah orang-orang yang bersih orang-orang yang suci orang-orang yang bertakwa qulubuhum utawi pira-pira atine alladzina iku masabihud duja iku pira-pira lampu-lampune kepetengan. Dadi sing madangi peteng yo ulama-ulama ngeten iki. Yakhrujuna kang padha metu sapa alladzina yakhrujuna kang padha metu sapa alladzina min kulli ghabra'a apa maknanya? Koi ghabra min kulli debu lah ghabar ini kan debu tapi artinya min kulli ghabra muannasul akbar ay al ardu yakhrujuna kang padha metu sapa alladzina min kulli ghabra'as saking saben-saben bumi ghabra niku arti muannase ghabar artine debu tegese bumi mudrimatin kang peteng jadi Allah itu mencintai orang-orang yang suci mencintai orang-orang yang bersih mencintai orang-orang yang takwa yaitu siapa mereka orang yang tidak merasa orang lain kehilangan dia ketika dia pergi dan orang lain tidak merasa kenal ketika dia datang. Tapi itu jelangkung loh ya. Makanya jelangkung kan datang tak diundang, pergi tak diantar ya. Ini jelangkung. Senes. Tapi beliaunya ini saking ikhlasnya dia enggak ada keinginan dikenal, enggak ada keinginan untuk diketahui kebaikannya dan juga enggak ingin dia itu disesali ketidakadaannya. Hati mereka adalah penerang kegelapan, mereka sudah keluar dari gelapnya bumi, gelapnya dunia. Waqala lan ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam iki kan bahasa-bahasa sing disampaikan niki bahasane orang-orang sing ngambah ning gone dalane tarekah tasawuf tarekah sing marekne usul ning gone tumeka ning gone Gusti Allah.
Wa qala lan ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi salam aghbatun nasi indi rajulun khafiful hadi dzu hadin min salatin wa kana rizquhu kafafan wa sabara alaihi wa ahsana ibadata rabbih wa kana ghamidun fin nas ujilat maniyatuhu wa qalla nawaihuhu wa qallat bawaqihi. Aghbatun nas utawi luweh dikepingin-kepingini manungsa. Ah, sampeyan kudu ngerti. Ghibtah kalih hasud gitu. Lek hasud niku napa? An tahzuna bi fakharahi ahid wa tafraha bi husni ahid. Gitu. Wa tuhibba antazulan ni'mah min ahid. Wong hasud iki wong sing seneng lek kancane susah lek kancane seneng, jenenge wong hasud gitu. Aku roh misalnya Kang Wasis susah buwi wong ngosek ning ndi gitu lah gitu. Aku seneng, oh apok syukur kon. Nah, iki berarti apa? Hasud. Terus seneng lek nikmat koncone ilang gitu. Kancane lek kena susah suwen, kancane gak entuk nikmat ya suwen. Nah, iki jenenge apa? Wong hasud. Lek hibtah ziddul hasad. Nah, hibtah niku sak walike napa? Hasud. Yaiku piye? Sampean kepengin kaya kancane tapi ora kepengin nikmat kancane ilang teko kancane kuwi mau ngoten lho. Dadi antuhibba antakuna mitla ahik wa tuhibba antabqa an-ni'mah li ahik. Jadi sampeyan kepengin koyo kancane tapi ora kepengin nikmat sing diduweni kancane kuwi ilang teko kancane sampeyan. Beda lek hasud itu sampeyan kepengin koyo kancane tapi susah lek kancane entuk nikmat, bungah lek kancane entuk susah. Tur arep-arep nikmat sing ana ning kancane ilang. Nah iki jenenge napa? Hasud. Nah, Kanjeng Nabi dawuh aghbatun nasi utawi luweh dihibtoi didepeni dikepingini ngoten nggih. Mane lek wong apik ndang karo wong apik ndang ditiru. Nah niku jenenge napa? Ghibtah. Al mukmin yaghbitu wal kafir yahsudu. Ngoten nggih. Dadi wong mukmin niku ghibtah, lek wong kafir niku hasud. Kok nek wong mukmin duwe pikiran hasud, aja dhewe sik apa? Sik naudzubillah ngono. Soale wateke wong mukmin niku kudune ghibtah, ora apa? Hasud. Soale wateke wong kafir niku napa? Hasud ngoten. Aghbatun nasi utawi luweh dikepingin-kepinginine menungso, maksude wong sing luweh dihibtoi sing paling dikepingin-kepingini. Misale sampean kepingin kaya wong liya, nah iki sapa sing sampean luweh sampean kepingini ngoten nggih. Aghbatun nasi utawi luweh dikepingin-kepinginine menungso utawa luweh dihibtoine menungso. Indi ing dalem munggo ingsun dirasa Kanjeng Nabi ngoten nggih. Ya iku rajulun iku wong lanang khafiful hadhi. Apa iki hadhi niki? Khafiful hadhi. Enteng apa nih? Apa sih? Khafiful hadhi tegese napa? Qalilul mal, sithik bondone ya. Sithik bondone. Wa dzu hadin kang anduweni bagian min sholatin saing salat. Aghbatun nasi utawi luweh dikepingin-kepinginine manungsa iku indi ing dalem sanding ingsun iku rajulun wong lanang khafiful hadi kang sithik utawa enteng bondone ai qalilul mal sithik duwite sithik bondone soalnya kan lek wong sithik duwite kan sithik hisabe gitu
Makanya kalau sahabat niku sing duwite akeh kalih Kanjeng Nabi dibejani paling akhir-akhire wong sing mlebu swarga gitu. Rono napa kancane gane duwite dendang cepet hisabe, sing akeh duwite akhire akeh napa akeh hisabe. Hadza ana tak golek ora tak delok gak delok dhewe no ora marang. Iya. Miskin ya khafiful hadi qalilul mali. Masalah berarti mari sinau ya? Mari sinau ya? Ketepaan. Jadi ketepaan. Bener gitu. Jadi apa? Khafiful hadi ay qalilul mal. Sidik bondone. Dzu hadin kang anduweni bagian min sholatin saking sholat. Artinya dia punya keistiqomahan dalam ibadah, dalam sholat. Misalnya malam dia ya bisa apa sih ini tahajud, bisa sholat hajat dan seterusnya. Apa meneh wajib, soalnya sing sunah wis kelakon apa meneh sing wajib. Wa kana lan ana apa rezekine rajul iku kafafan iku cukup. Kafafan iku cukup ya. Kafafan itu pas-pasan loh maksudnya. Makanya kafafan itu kafun kan epe-epe aslinya. Terus di apa sini? Minta kafa kufufan tidak ada. Lapak tangan. Rizki yang sekedar, nah, sekedarnya. Rizki yang sekedarnya. Kafafun minar rizki yang sekedarnya. Berarti pas-pasan. Wah, tapi ya boleh yang penak kan tiga tuku emas pas, tiga tuku rezeki pas, ya boleh lah pas-pasan artinya wong Jawa. Oh, jangan kena dipadan nih gitu. Pas-pasan itu kowe nak pol. Nah, kowe. Nah, melok ya, melok apa tuh? Wah, ini ngomong gitu. Oh iya, mau mari kena cepet soalnya mam. Rokok Samsu soalnya. Wah iya, gitu. Gitu. Kafafan pas-pasan sing cara wong Arab iki ya memang mangan mek gur sepisan ibaratnya. Mungkin 1 hari 2 hari cukup kurma tok ngoten niku biasa. Bahkan kadang roti sesigar ngoten niku kafafan. Tapi aja tinggi arti Jawa lho ya. Jawa kan nek pas-pasan tuku mobil ya pas-pasan, pas-pas gitu. Tuku pas ndek duit, tuku sawah ya pas. Ya kuwi yo sugih pol jenenge. Wis aku gak pengen sugih, aku wis masalah. Oh, ngono iki bahasane. Padahal emang gak sugih. Wa kana lan ana rezekine rajul iku kafafan iku sekedarnya atau pas-pasan. Wa sabar lan sabar sapa rajul alaihi ngatasé rizquhu. Wa ahsana lan bagusi sapa rajul ibadat rabbi ing ngumawula utawa ibadah pangerane rajul. Wa kana lan ana sapa rajul iku homidon. Homidon lho ngerone ya. Oh, mado. Homid uyunak, homid uyunak itu
Gomit yang samar, gomit yang samar tidak jelas, tertutup, wong kang nutup. Jadi gomidon iku wong kang nutup. Gomdatu ain itu kedepan mata. Al-ghamdha yang menutup mata. Jadi sing penak nggih ghamidon niku wong sing nutup, artinya dia enggak napa? Enggak ingin melihat orang lain. Artinya enggak kepingin ikut campur atau enggak ingin cari tahu, kepingin tahu orang lain, hal-hal yang berkaitan dengan orang lain. Wa kana lan ana sapa rajul niku ghamidon niku wong kang nutup. Maksudnya nutup mripate, maksudnya iki napa? Enggak kepengin ikut campur urusan orang lain ngoten. Ya seneng nulung maksudnya, tapi untuk bahkan nyapa kok wis tuku iki, nyapa kok gini, mboten sama sekali. Jadi hatinya itu enggak ada sedikit pun keingintahuannya kepada orang lain. Makanya kan salamatus sudur wong sing bersih hatine ini kan nggih termasuk ngoten niku. Karo urusane wong liya gak pengen roh, sehingga gak kepengin ngrasani, gak pengen. Ketika awake dhewe kepengin roh apa sini perilakune wong liya, pasti sing muncul kok kepengin apa? Ngrasani, wis otomatis bisa gandengane. Lah lek wong sing dikepingini Kanjeng Nabi, wong sing kaya ngene iki, wong sing ora duwe kepinginan ikut campur, pengen tahu, pengen ngurusi, pengen cawe-cawe, milu-milu urusane wong liya. Wa kana lan ana sapa rajul iku ghamidun niku wong kang nutup matane, ora tegese sampean tulis mawon atau boten kepengin ikut campur atau kepengin tahu finnasi ing dalem urusane manungsa. Ujilan kang den age-age apa maniyatuhu matine atau patine rajul, berarti umurnya gak terlalu dawa. Sampeyan delok wis Imam Syafi'i radhiyallahu anhu usianya kan hanya sekitar 50-an gitu, 45 50. Imam Nawawi, Syed Muhammad Al-Maliki ini usianya mboten dangu, tapi amal ibadah yang ngalah-ngalahi wong sing umur 100, bahkan mengalah-ngalahi wong sing umur 1000 tahun ibaratnya, karena saking manfaate ilmu-ilmu sing diduweni. Wa qallalan sithik apa nawaihu pira-pira sambat-sambate rajul, ora tau sambat blas. Saiki nang nggon sapa ae disambati gitu. Padahal wong sing disambati justru luwih nemen sambate. Dadi wah aku susah. Yo padha aku ya sebesare. Wah aku karo bojoku kok aku ya yo padha. Cikir iki disambati, tapi tak cikir iki kan lho. Padha wae saiki nggih ngedene komunitas cikir iki kene. Nah nih. Kala lan sithik apa nawaihu apa sahabat-sahabat Timotius, dia menampakkan bahwa dia ini seakan-akan orang yang tegar, orang yang bersyukur, orang yang gak punya masalah. Masih ibaratnya lah disalib adik rabi pun gak arah ngomong kan. Oh tenang aja. Jadi pikirannya tenang, fresh, damai. Ibaratnya kan selesai. Apa selesai ketemunya. Piang selesai gitu lah, motor lagi ini selesai kabeh ini. Padahal ya cikiriki gitu. Wa qalat lan sithik apa bawakihi pira-pira wong kang nangisi rajul, artinya dia enggak terlalu dijadikan sebagai tumpuan dari orang lain. Bawaki itu jamak teko. Wa qalat lan sithik sapa nawaihu pira-pira wong kang nyambati, berarti ibarat dhek mati, gak enek wong sing susah ngoten. Gitu. Teko jamak naihah berarti nawaih berarti kualik lho, mboten kok sithik sambat-sambate. Tapi
Nauh niku sambat ren, nauhah niku sambat. Naihah niku isim fa'il ya. Wa qala lan sithik sapa ngenten mawon ya. Nawaihu pira-pira wong kang nyambati rajul. Artinya ketika dia meninggal enggak ada yang bersedih ngeten. Ibaratnya wong lanang kan naihah. Wa qala lan sithik sapa bawakihi pira-pira wadon kang nangisi ya sami mawon. Artinya ketika dia mati lam yufqadu enggak merasa dihilangi ngoten. Nggak ada wong sing susah. Wa fi mithlihi ngoten niku iku mau kisahe wong sing cara ngono mastur. Mungkin sampean akan lebih identik karo ceritane sinten Uwais Al-Qarni, salah satu ulama, salah satu aulia yang terkenal di langit, tidak terkenal di bumi kan bahasanya katanya. Pemuda yang tidak dikenal di bumi tapi terkenal di langit. Niki sinten Uwais Al-Qarni. Saking baktinya kepada kedua orang tua, beliau sampai rela tidak bertemu dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoten nggih. Niku namanya Uwais Al-Qarni. Demi baktinya kepada seorang ibu, akhirnya Allah menurunkan ridhonya dan akhirnya Allah memperkenalkan Uwais kepada penghuni langit. Makanya dawuh kan ngeten. Idza ahabballahu mu'minan idza ahabballahu fulanan nadahu Jibril fayaqulu ya Jibril inni uhibbu fulanan fa'ahibbah. Ketika Allah mencintai seseorang, Allah akan memanggil malaikat Jibril dan bilang kepada malaikat Jibril, hai Jibril, saya cinta si fulan, maka cintai ini si fulan. Fanada Jibril li ahli sama, ya ahli sama, innallaha yuhibbu fulanan fa'ahibbuh. Hei ahli langit, Allah telah mencintai seseorang si fulan, maka cintailah dia. Ada nih. Wa idza ahabba ahlus sama yudau lahul qabul fil ardi. Ketika dia ini dicintai oleh ahli langit, maka di bumi bisa diterima oleh penduduk bumi. Nah, sahabat Uwais Al-Qarni ini sebenarnya posisinya sahabat, tapi dia memilih tidak bertemu dengan kanjeng Nabi karena bakti kepada ibu, kepada orang tua. Akhirnya statusnya berpindah menjadi tabi'in. Makanya dijuluki Sayyidut Tabi'in, pemimpin dari para tabi'in. Karena beliau muhadram ini orang yang hidup di zaman Rasulullah tapi tidak bertemu dengan Rasulullah, tapi iman kepada Rasulullah. Makanya sampai Rasulullah mengutus Sayyidina Umar atau Sayyidina Ali ketika bertemu Uwais, sampaikan salam dan minta doa kepada Uwais. Padahal kan duran keafdoliannya, keutamaannya Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar dan Sayyidina Ali kan. Tapi Rasulullah menyuruh kepada kedua beliau untuk meminta doa kepada Uwais gitu. Makanya dia akhirnya tidak menjadi sahabat, akhirnya masuk dalam golongan tabi'in. Kenapa digolongkan dengan tabi'in? Karena tabi'in ini adalah orang yang pernah bertemu dengan para sahabat. Nah, sahabat orang yang bertemu dengan Nabi dengan dalam keadaan iman gitu. Dalam keadaan iman walaupun dia masih kecil. Tapi niku sahabat. Tapi kalau tabi'in walaupun hanya sebentar, sahabat niku walaupun hanya sebentar, walaupun hanya satu kali, walaupun nggak kenal bahkan seperti itu, maka status akan berubah menjadi sahabat. Tapi kalau tabi'in harus hidup serawung muasyarah sampai kenal ya dengan sahabat, itu namanya tabi'in. Nah, ini mungkin sampean nanti akan diajak untuk mengenang atau
Wa fi mithlihi lan iku tetep ing dalam sepadane hadis sing aghwadun nasi indi rajulun khafiful hadi dhu hadin min sholat wa kana risu kafafan ansadu padha nembangake sapa para ulama si'ron ing si'ir wa fi mithlihi lan ing dalam sepadane hadis ansadu nembangake sapa para ulama si'ron ing si'ir rupane akhusun nasi bil imani abdun khafiful hali maskanuhul tifal lahu bil laili haddun min sholatin wa min shaumin idza tala'an nahar wa fihi ifatun wa bihi khumulun ilaihi bil asabi'i la yushar wa qallal baqiyatu alaihi lamma qudiya nahban wa kana lahu yasaru. Angel men rek akhusu. Diwaca dhisik kabeh gayane diwaca dhisik. Ini kalau ngangen-ngangen maknane maksudnya. Sampeyan wis gak ngerti ya kok. Iki teori wong gak iso ngono kuwi. Dadi ya aja ditiru. Sinau. Akhusu. Ngususake sapa ingsun keliru. Akhusun nasi keliru ki macane. Akhusun nasi utawi luwih khusus-khususe menungso. Artinya karena ini oleh Rasulullah disampaikan orang yang paling diingini, orang yang paling diidolakan ibaratnya. Akhosun nasi utawi luwih khusus-khususnya menungso bil imani lan iman iku abdun kawula khafiful hadi kang sithik bondone ai qalilul mal maskanuhu kang utawi omahe abdun iku al-kifaru tanah kang sunyi. Kifar ini tanah yang sunyi atau tanah yang lengang. Lahu kang iku tetep keduwe abdun billaili ing dalem wektu wengi hadun utai bagian min sholatin saking sholat. Muni sholat wa minal laili fatahajjad bihi nafilatal lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqamam mahmuda. Sama jenenge mahmudae kok ae. Padahal ning kene gak enek jenenge mahmuda gak enek Kang. Mahmud wonten e. Enek Mahmud kayak kuwi Kang. Mahmud ya. Wis turu guys. Mahmuda. Terus lahu iku tetep keduwe abdun billaili dalam waktu wengi. Bak iki kadang bermakna fi kan. Dadi gak usah kaget sampean. Hadun utai bagian min sholatin saking sholat wa min saumin lan saking puasa idza tala'a ing dalem nalikane meletek tegese metu apa an-naharu rino awan rino Jawa. Jadi dia adalah orang yang sedikit hartanya, rumahnya adalah tanah yang sunyi sepi tegese gak enek wong sing ngerti. Dia di tengah malam selalu melakukan sholat, di siang hari dia selalu puasa. Wa fihi lan iku tetep ing dalem abdun ifatun utai sifat wiki. Wiki niku napa? Wiki niku wau ora kepengin la yang memau amma fi aidinas. Ora tomak, ora kepengin karo barang bondo sing ana ning tangane menungso iki wong ifah. Ifah niku nyingkri perkara halal sing wae wong liya. Dadi ora enek kepinginan, misale sampean ngaji ngono ya. Ora enek kepinginan sampean diamplopi ngono ya, Tra. Lha sampean kepengin disangoni diamplopi berarti lho ora ifah, ora wiki. Soale sik tomak karo apa sing ana ning tangane wong liya. Ya gak kuwi to Kang, sampean pengen diapiki, sampean pengen dihormati. Iya, berarti enggak ifah. Ifah wis ora kepengin apa-apa, gak ada muatan apa-apa sama sekali gitu. Intinya ya sampean beramal sesuai apa yang saya mampu, lillah, fillah, ala Allah, wala haula wala quwata illa billah. Sing ngono kuwi tok kuwi jenenge wong. Makane gak nek muatan apa-apa. Lek sampean saya nek muatan, aku tak ngaji lah ben diarani pateng gitu. Krana wong liya berarti.
Nah, pencitraan. Wabi khumulun. Wabi hilan iku tetep sertane atau iku tetep kelawan abdun khumulun utawi sifat khumul. Khumul iku apa? Seneng delik, ora terkenal. Khumul iku padha karo mastur. Khumul iku apa? Mastur. Sembunyi, seneng delik, ora kepengin terkenal sama sekali gitu. Masya dhek layak untuk jadi pejabat gitu, terus gak gelem wis gak kepengin jadi pejabat lah wis. Nang delik ae. Aku banget. Wah, ngaku-ngaku. Berarti ya, aku banget tuh. Kumul. Biasanya bapak-bapak ini lebih senang untuk itu. Kumul, mastur. Aku banget. Aku banget. Karepmu ngono ya. Ilahi maring abad bil asobi kelawan pira-pira driji layu syaru ora diisaroi. Tegese apa bil asobi kelawan pira-pira driji, tegese apa? Enggak ada orang yang tahu, enggak ada orang yang kenal. Wa qallalan sithik sapa al-baqiyatu sapa pira-pira wadon kang nangis ale ing atase abet lama qadha ing dalem semangsane mutusi sapa abet nek lama kudia ing dalem semangsane den putusi sapa abet mahban nek delok runtute ya mesine ya teko pati ngoten nggih. Soale kan wau mboten ditanisi. Tapi sing penak ya didelok sing mana ya. Mandek kira. Ini aku banget iki. Gak bisa aku banget iki. Bahasane aku banget. Nahban ya. Nahban ratapan, tangisan, maut kematian kan toh. Maut artinya maut. Lama kodo ing dalam semangsane nekani sapa abet ya kena nahban ing kematian. Wakana lan ono lawe tetep kedhe abet apa ya saru apa gampang. Jadi siiran dari para ulama yang sebenarnya mengupas tentang hadis Kanjeng Nabi Muhammad SAW terkait orang-orang yang menjadi prioritas atau idaman dari setiap para ulama, setiap para aulia, karena ini yang diidamkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Qala dawu sapa Syekh Imam Abdullah bin Asad Al-Yafi'i Al-Yamani rahimahullah fi kitabih dalam kitab Syekh Imam Abdullah bin Asad Al-Yafi'i. Rupane kitab Raudhatur Riyahin gitu. Sama Raudhur Riyahin. Nek sing tulisan Raudhatur Riyahin apa to? Riyahin. Nah ya Raudhur Riyahin. Fil hikayati ing dalem cerita al-khamisah kang nomor 5 wal arba'in lan 40. Jadi cerita sing nomor 45 ba'dal mi'ati ing dalem sausi 100 itu saking kitab Raudhur Riyahin. Jadi ini cerita sampean perlu tuku kitab iki. Soalnya kisah-kisah sing diceritake kitab nopo Raudhur Riyahin. Mungkin jarang kita tapi lek sampean ngubungi Kang Supron ya insyaallah lah. Hasil maksud nih. Ruya. Promosi nih. Ruya dari riwayatake waktu nang tak sithik 5 menit. Ruya dari riwayatake apa anak Uwaisan sak temene. Nah niki kan Uwais tabiin Uwais Al-Qarani radhiyallahu anhu. Ana sing maca Al-Qarni, ana sing maca napa?
Al-Qarani ngoten nggih. Buat sampean tinggal mawon buat sejarah ini ku Uwais Al-Qarani apa Uwais Al-Qarni ya. Untuk corona. Beliau lahir di tahun 594 Masehi atau bertepatan 37 Hijriah. Berarti 30 Hijri 37 berarti Rasulullah kan 37 Hijrah. Kanjenane 10 ya meguran. Hijrah kan sampai 10 tok. Piye iki? Dia lahir di Jazirah Arab, meninggal waktu perang Siffin. Ya kalau ini itu kan ketemu Kanjeng Nabi kan ya mesti ini kan apa? Mestine bisa derenge hijrah kan? Saderenge Kanjeng Nabi hijrah. Kok enek hijrah 30 Hijriah itu sing kurang sesuai menawi kata saya. Beliau menggendong ibu dari Yaman ke Mekah untuk pergi haji. Oh, ini sampai tinggal di Yaman malah ya. Nggih. Niki diceritani sinten mriki mawon. Ruwiyat dan riwayatake Abu Anna Uwais sangat temne Uwais Al-Qarani radhiyallahu anhu iku kana ana sapa Uwais iku yaqtatu iku gawe pikuatan sapa Uwais minal mazabili saing pira-pira tempat sampah. Mazbalah niku napa? Tempat sampah. Gitu. Wayak tasi lan ya dari kiswah ini menganggo dengan pakaian gitu kasar kasa kiswah pakaian kisah pakaian baju kita berani sedikit kasa berpakaian lagi sami bener berarti waktasi nggih. Wayaktasi lan menganggo pakaian sapa Uwais Al-Qarani minha saking mazabil. Berarti dia memang loro pakaian yang sampah-sampah. Sampai kados ngoten lho coba sampean wali iki. Fana baha mongko jenggong. Nabahan niku napa? Jenggong bengok. Hu ing Uwais sapa kalbun asu. Alamas balatin yang ngatasi sampah karena padha-padha golek pangane ya enek kilik golek pangan Uwais ngin golek pangan kira-kira sampe gelem gak ngarah gelem sak kelas elek-eleke wong mes endi Tegal Sari lah ibaratnya gengsi lah paling doyan ya pecel mampir ning warung mes milihan nonton daripada nopo golek panganan sing jelas-jelas halal sing wae duduk wae sapa-sapa sing tempat sampah gak ngarah enek saiki. Pakaian nomes iku apik-apik resik-resik ya. Fana baha mongko bengok jengkong ing wae sapa kalbun asu ala masbalat ing atase sampah faqala mongko ngendika lau maring kaleb sapa Uwaisun Sayyidina Uwais kul mimma yalik wa ana aqulu mimma yalini. Kul mangano sapa sira hei asu mimma sing perkara yalika kang nyandingi apa mak kang sira. Maksudnya ngeten kan. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah berpesan kepada para sahabat ketika sampean makan ya makan di sampingi. Sampean yo mangan bareng kancane. Dilalah iwak pitike ning ngarepe kancane sampean. Ngarepe sampean iwak lele. Dilalah sampean senenge apa? Iwak pitik. Kapate doyan iwak lele. Sampeyan ngeranggih kono. Utawa iso juga ngene, sampeyan pengen iwak pitik, iwak lele. Akhirnya sing sampeyan ranggih wae kancane. Iki Kanjeng Nabi lek pesen ribut kul ma yalik makan yang ada di samping sampeyan. Lah misalnya samping sampeyan nek kul
terong tok ya kuwi wis sanganen. Oh usah rangke rono ngono lho. Dadi kul mayalik makan yang ada di samping sampean. Iku lek sampean mangan dahulukan yang ada di depan sampean. Gak adil sih. Wis nasib ngono ae gitu lah. Kul mimma yalik gitu. Sampai Uwais Al-Qarani hal itu juga dialami dengan anjing gitu loh. Nek asu jukong-jukong pengen mangan sing ana ning sandinge sapa? Wes diomongi. Aku mangan ning sandingmu, aku mangan ning sandingku. Apa ben raya wae aku. Enak banget. Kul ya Allah sing tak waktune iki terus sesuk ae ya. Wallahu a'lam qala Syekh Imam Ibnu Abi Sa'id Al-Jalmani wallahu a'lam. Jadi mohon dipun ini mungkin sakit mungkin cuman tunggu tuh kan muka-muka mulai sinau tenanan harus saya ceritanya itu kan enak itu aku sing moco aku sing ngoleh dungane sampeyan akhirnya iso nyampe nih sampeyan sing nopo kan ya penak lek muat-muat kayak gini mau kan akhirnya kan utawa sampeyan yo sinau pisan sing akeh referensinya misalnya ning kono kene apa lafaz-lafaz sing angel sampeyan langsung iso ngewangi ben gelis ya. Jadi harapannya ki adi yang sinau bareng-bareng, belajar bareng-bareng, muga-muga itu dari sini yang manfaat barokah. Amin. Ya hadal akhir wa amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana a'tarafna وتب علينا توبة تغفر لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان كل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي أسمع فضلا وجود منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول الله بكل سوء صلى وسلم ربي